Gunung wis ana sing nguasani, ya kuwi ratune para Gandharwa. Gunung Tidar sing ngratoni ya kuwi aku Kala Sekti. Gunung Sindara sing ngratoni Kyai Maduretna. Gunung Sumbing Kyai Jalalela. Gunung Mungkrungan Kyai Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa, Gunung Kumbang Ki Bangsan, Gunung Kendeng Ki Aji Dipa, Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Lawu Ki Jalak, Gunung Kelut Ki Lembu Sura, Gunung Kembar dikuasani karo Bayan Widodo. Krungu kupingmu. Mula kang mangkono kuwi aja sembrono ning tanah Jawa. Ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busra nggonmu kono sing padha mati mergo arep ngganggu gawe wong Jawa. Pol-pole kuwi arepe nglarang wong anakake slametan, nglarang wong sing anakake wilujengan, kuwi arepe nglarang wong sing anakake bersih desa, nglarang wong wayangan. Ora ngerti pirang-pirang taun wayangan ning kene ya lagi iki. Arep kok larang pisan kok piye? Astagfirullahaladzim. Omong apa kowe? Duh, Kyai Kala Sekti. Kabengkal dada kula, kapendheta jantung kula. Babar pisan mboten wonten ceceking manah badhe ngganggu damel katentreman ing tanah Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun Kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Yektine Sang Syekh Subakir tresna marang pedamen lan kerukunan. Parandene saya ndadra nenggih kawengisane Sang Kala Sekti. Pramila sigra amundi ngasta wujudipun watu timpuru, watu ingkang ulse ireng wis disebul japa mantra. Den dandhemaken ing anggane Kala Sekti ambyar dadi lebu. Sore sumirir kang nyuwunaken pangapunten tumrap pakrapipun Kala Sekti utawi Sambigana. Nika pancen pengarepe para gendruwo ning adate yen ana dayoh sing dudu wong Jawa nggih jahil kados ngoten niku, Sek. Sampun malih kok karo wong tanah manca, karo kancane dhewe mawon jahil kok niku. Lho, kancane apik-apik grek ngono liyane yo satset-satset ngoten niku. Aja kok karo wong liya, karo kancane jahil kok niku. Nggih, mboten dados menapa, kepeksa kula. Nggih, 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 mboten napa-napa. Nggih pancen kados mekaten kemawon. Niku janjane upami mboten jenengan tibani napa wau? Watu timpuru. Niku dangu-dangu yen saya bengi niku jane saya ngantuk niku mangke. Terus tilem mawon tanpa ditibani timpuru niku pun tilem niku. Nggih. Nuwun sewu Kyai Semar. Kula nglajengaken anggen kula badhe matur menapa dipun keparengaken agami kula kula sebaraken wonten ing tanah Jawi. Agami sampeyan namine napa? Nggih, agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Islam menika tegesipun taat. Taat utawi tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam menika maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman, mboten namung tentreming pribadi nanging ugi katentremane sedaya para makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya dumugi akhir. Islam menika kanugrahan utawi pengayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapitayan lan tresna asih marang Gusti ingkang nyipta jagat sarta tresna dumateng alam saisinipun. Mila saben-saben tiyang Islam badhe maos kitab suci mesti kawiwitan anyebat asmaning Gusti ingkang Maha Welas Asih. Tegesipun yen menungsa pengin besok tetunggalan kelawan Pangeran kanthi sampurna, syaratipun kedah saged ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Menika Islam. Gegek ugek ugek sadulita mel. Kula niku wong sing tinarbuka, wong sing longgar manah kula nggih. Sinten kemawon lan menapa kemawon agami ingkang mlebet wonten ing tanah Jawi monggo-monggo kemawon. Ning kula nyuwun nggih, Syekh. Sasampunipun agami pungkasan mangsebar teng tanah Jawa mriki wonten syarate. Syaratipun menapa? Ingkang sepisan aja meksa lan nggunakake kekuatan utawa nggunakake kekerasan supaya wong gelem mlebu wonten agama sampeyan. Angka loro, aja nganti ngelek-elek lan ngowahi tatananing adat budaya sing wis ana, merga ingkang sinebut seni budaya niku ugi kanugrahaning Gusti. Jenengan sanggup napa mboten? Inggih kula saged. Ah, saged menawi ngaten. Samar pamoring.